pandanganku niki wonten layang, Nduk. Napa? Sedap nggih kula asane nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga karir Mas Dalang dalam melestarikan budaya Jawa, khususnya wayang kulit, senantiasa diberkahi Tuhan Yang Maha Esa, sehingga semoga semakin lancar, semakin banyak penggemar, amin. Menjadi daya yang kondang serta sering mendapat tanggapan, amin ya Allah. Saking menika Mbah Lurah Banjarjo Ngariboyo. Sembah nuwun nggih Mbah Lurah, alhamdulillah sembah nuwun. Batutke, Nduk. Sembah nuwun nggih, Mbak. Sembah nuwun. Nyuwun sewu menika Bapak Alek kalian Bapak Tikno kalian Mas Agung Koparmo kula aturi jengkar saking Palenggahan. Oh, wonten Mas nggih mlenggan. Nggih nyuwun duka nggih Pak semoga Pak nyuwun sewu lho nggih Pak, semoga kula aturi nggabek teng pepanggungan. Ayo Mas, Mataram ki Mas. Semoga Pak kula Pak Alek Mas Agung, Pak P, Mas Grembleh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak. Waalaikumsalam. Oke, sehat toh, Pak? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wah, Nah, perkara awak ya sehat. Lah nanging. Perkara liyane, Bu. Waduh, ampun ngoten to, Pak. Nggih. Donganipun nggih Bapak tansah pinarengan seger waras. Amin, amin. Sing baku seger waras nih. Ngoten nggih, Pak. Nggih. Matur nuwun. Kayak niki ngapunten lho, Pak. Komputer niku wis sik glutak glathuk ngoten niki lho, Pak. Oh, sae. Nyuwun duka ingkang ageng sampun, Pak. Nggih. Napa niku dalang niku boten wonten sekatanipun dalang pinter lan darang ora. Wontenipun namung netepi dharma ngendikane Mbah Kutaya. Nggih. Dadi napa niku sing penting niku dalang ngadeg debok niku wau nggih niku sing apik. Ngoten mawon. Ngoten, Pak. Nggih. Kangge gladi diri. Oh, nggih. Dadi percaya diri niku penting. Nggih, Pak. Tan kantun ngaten, Pak, nyuwun sewu nggih. Menawi Bapak rumiyin pernah paring sangu kalian Kang Putra. Le, jenenge dalang ki ora iso dipadak-padakne. Happy yo happy, Pak Alek yo Pak Alek, Mas Agung yo Mas Agung, yoga yo yoga ngaten nggih, Pak. Nggih. Niki bot-botipun namung ngaten to, Mbak Yu Limbuk. Nggih, Bapak. Ngapunten nggih. Diakoni lan ora panjenenganipun Mbah Sigir menika wau ya seorang guru, ya seorang pembimbing, nggih pinisepuh. Nggih. Pramila nyuwun pangapunten sanget. Mbak Bintari omah iso gedung, iso tingkat. Yen biyen ora kepethuk karo Mbah Sigir apa ya iso ngene iki. Ngoten. Lho ngaten. Terus napa niku lali sumber bakal ketiwasan. Nggih. Ngelingi biyen rekasane biyen melu Mbah Gir nggih to? Ngeten. Ya kelingan to njenengan. Nggih, leres. Kula ki nggih ngrumangsani niku. Nggih. Mulane